Yamel jam segini pengen bakso. Sebelas. Bukanya lebih ya. Gila merawan. Jak sama boy. Oh iya, lihat Timan itu dulu ya. Waduh, berita wangi-wangi tukar menukar mata uang. Wah, itu dolarnya munggah iki. 100 lembar pecahan 10.000. Sopot yang kena ini. Oh, Halo, assalamualaikum. halo. Waalaikumsalam. Apa dah? Lek, baturan aku, Lek. Ada yang di Tuku bakso yo. Aku ke delok statusnya cewek anu sing taksir. Wangi-wangi pengen bakso, jadi tak tukoke kancanan aku. walah. Ya ini jam piro iki? Bakso ya ini. Coba mana pemane nek Bu Kunti kan embung. Mas. Bakso ini sekalian ora nggo mie. Kayak serem to, Le. Alah, wedi men. Engko nek pamane enek gen aku sing maju tenang wae. Ya ini tuku bakso atau nggo apa? Ora ngerti wayah kowe iki. Kandhani cewek sing taksir yo si Amel mosok ora ngerti kowe. Lah emang wongnya penjaluk bakso to, Ndok? Ora yo inisiatifku dhewe. Wong kan ceritane kan tangi turu terus ngindangi nggon WhatsApp dhek iki pengen bakso. Itu yo sebagai cowok sing seneng dhek yo piye ya tak tukokke lah. Wong pengen. Kancanono ya. Mending gak usah, Ndok. Iki wis wengi. Ning wong loro tamu yo ngerti wayah. Yo, ngopo diomong tangga-tangga. Ora penak, ora apik dadine. Ngerti? Tapi iki aku kelingan Amel terus iki nang ngimpi lek piye. Nah, ngene wae, Ndok. Penake tukokno bakso wae ning ning jero mimpi. Terus sisan lamar ning wong tuane, lamar ning bapake. Dadi nek kaya ngono kan kowe pengen ngubur turu wae, terus impen-impenan si Amel to. Biasanya utakku kesimpulan telek lek. Negara Ranger. Yo wis tak tak balik turu lah. Dan mimpi ketemu Amel. Dengan lamaranku ketompo ya. Oh, ya wis nek Ndok. Golok wae ya. Kayak turu kayak ngimpi, ya. Yo wis tak turu sih ya lek. Lek. Halo. Halo. Apa meneh?
Kan aku kene sekolahan kan tiga IPR. Yang guruku iki. Aku kan ora iso jawab, Ge. Besok jari ditagih janune. Jawabane. Angke dijejer ora oleh mulih gara-gara ora iso jawab. Iki lho kan nyebut ki anu. Kewan sing cacahe 3. Ge. Sing uripe iki ana orang alam. Dan aku ora iso jawab. Ge aku ke budi setrap. Kowe ngerti lek? Gampang kuwi, Ndok. Boyo karo bangkong ya. Loro kuwi ya. Boyo karo bangkong. Oh iya ya. Boyo bangkong. Lah si Tongkes apa, Lek? Sijingka sopo ya, Dok ya? Iya, Lek, apa ya? Soalnya aku kayak goro-goro nih iso disetrap aku kayak ngene, Lek. Tak jawab babi. Ki masa aku malah disetrap. Babi. Tapi babi hidupnya yang 2 alam lho, Lek. Apa ora ngerti kowe? Babi apa ta, Dok? Babi apa nih sing uripe nek orang alam? Lah babi ngempet kan? Uripe nang 2 alam. Alam gaib karo alam nyata. Lho, bocah pucuk. Ini bocah wayang dandak kita tenan. Wis sesuk anu Ndok, anu melu aku ae ya. Arep nyandi mangga, Lek. Nang rumah sakit, Dok. Lah sapa sing lara, Lek? Kowe kuwi, Ndok. Cah cengok. Alah, wedi men. Kan aku keng action. Wah, beri. Oh, sih. Iya, Lek, bener. Jim. Action. Lah sapa sing lara, Lek? Action. Bedane apa? Action. Ora sih. Hmm? Action.